Duk. Alah. Nyok kowe. Oh, bekok ra. Ayo, munggah ra. Le, tolong le, aku tok baban le. Tolong le, aku ora ngerti le lagi benake lho le. Lagi benake kamera iki le. Oh, ninja le. Ninja iki. Betul ninja. Betul ninja. Betul ninja. Om. Ayo. Iya ta Om. Kancaku mancing lucu-lucu. Dayung mbok sing tenanan, awakmu lho gedhe. Gedhe weteng eta lho, karepe dayung akene belum dinggirke di tengah kene, kok pinggir gendang-dang oh, suwene ra jamak. Kita akan Sede perahu malah nekoki perahu liya piye? Ruwet. Wis serem. Semprote. Wiyo, jos tenan. Semprote jos tenan. Semprote jos. Semprote. Kate reneng iwake banget ini, Lek. Ya ra? Spot kong ini lho. Nganterane iwake banget. Gluran lho isan lho. Kelakuan, tuman. Kelakuan cake jamput. Aduh. Jamput. Bloko. Hei, dancing. Ya iki ado madang, Cuk. Matane. Iki ado sarapan. Bloko. Malah peper ning kono arepane cah bagong. Curang kau. Wis. Cara tatanan yo kayak. Oke, Bolo. Kita sampai spot. Nah, ini sama ya kriwil Angry Bird. Oke. Jenis lah ngopo ya nanya. Ada di sana udah ada banner ngising. Banner ngising dah di sana. Dan ada Lele Edi Gun. Yang support Asian-nya Ketipal Fishing Bolo. Kalau yang minat Asian langsung cek di deskripsi saya ya. Link udah tak sediain. Di YouTube ada, di TikTok ada, Facebook ada komplit. Link saya di mana-mana. Oke. Saya tak buru-buru nyemplung. Ini mumpung tadi hujan tapi udah reda. Ya udah nggak begitu mendung lagi. Bismillah, moga ada ceritanya. Ini spotnya nggak tahu mana, ada gedong deh. Gedong. Spot gedong. Oke. Nyemplung. Otaknya kan ulah kados terus kan lho. Otaknya tak gene. Ya mbok eling-eling apa? Udah jan wong kok ngono lho. Mbok ya kose lho kancane lho lagi sarapan lho. Durung apa-apa lho. Lah iya. Kemrungsung selarahan tok iwak ae. WGM lho iwak ae sak nggon-nggon kok. Kaya ngono. Alah. Ora sabaran ngono. Ah duyui sik kuwi mesti. Iya. Telu lek. Telu. Nang ngono ora bablas nedleng ngono lho. Wah, ya dalan ana. Duk. Alah. Ayo. Angel mentok kon muga. Gondelan klampis malan. Aloh. Wih, lemu ya. Walah daku kuning. Samene bane. Alah, lek kita peper malah iwake semene. Cah. Yo. Alhamdulillah.
Ikan perdana bolo. Gajari gemuk. Hah? Ora? Duk, alalalala, lele, alalalala, kilo, alalalala. Ngerenek orang nari apa? Orang nari iki. Sle. Kandian ya. Timbangnya pinggir orang nyari lho. Nang pinggir. Nang tengah renek orang nyari ini cah. Alah, lah bajirat tak kena. Nyok kowe. Oh, bekok ra. Ayo, munggah ra. Alah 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 lele. Sama orang nyari sama mau. Kalian. Ora nek suarane ta terusan. Jojol jojol. Jojol. Sik. Kemana orang nari kepiye nih, alah. Kandhani kok. Kemana orang nari dari bolo. Duk. Alah. Iya dong. Boloke macet langsung tak surung lek mau lek. Celoke bengkel. Mas Ari tak anu gentil tak kon oleh aku no, hasil amane kono ger kon oleh Mas Ari yo. Ora urus. Salah nang buriku. Aduk alalalal. Alalal. Sorry. Jane do mampu apa ora? Iki ngopo dijikok angel raja mak iki. Iya, gampang eram ngene lho. Tadi sebenarnya di pinggir udah dapat 3 ekor, tapi ke video seekor tok. 3 jarian gemuk-gemuk kayak tadi, cuman habis itu pletekannya ngamuk.
terpaksa nengahi. Ta agak cari di kedalaman. Malah gayeng. Oh. Tolong le, aku tok baban le. Tolong le, aku ora ngerti le lagi benake lho le. Lagi benake kamera iki le. Oh, digodhong layu lho, Aduh aduh. Kikek kira anu netok lho le. Le, gede. Aja cekel senari le, aja cekel senari le. Aja. Kontrol dada sih. Nah, lho. Aku itu baban. Suwun ya le ya. Kenceng gak Iya. kenceng. Aduh. Suwun le, suwun matur nuwun le. Aku matur nuwun tenan niki. Kira lelean. Mancing model opo iki? Lah piye aku lagi benak kamera Mancing kan luculne kok ya entek. lah upake nek kedi lho le. Aduh iki telat ra gagas sebelum ya ora sempat ngerekam bolo. Aku lagi benak ke kamera. Sik tak benakne sik. Tim alas ngerekam. Dadi sak konten ya wis. Open tarian kok malah. Sebentar golek omset sik no. Ya jilak bareng direkam tak denganku. Golek omset nggo hasil akhir. Duk. Alah. Iwak le. Mana le. Gemuk le. Des lung. Lek beni bahagia ning kono bolo. Arep ngebaki lodong. Lek beni ameh ngebaki lodong lek beni. Omahmu aceh lho, Lek. Piye, Lek? Nek orang go iwak engko yo ditagih mancing. Selain ngece tenan ya lek ngece kan. Lah iso ngece. Ha iya. Padha iwak anu iki. Alam Sari. Iwane lengkong. Ngono-ngono. Duk. Alah. Weh, ya mene lele. Alah lele. Oh ya. Anggrek iki. Alah. Menengane lho. Nek lek glewak ngene iki lho. Pak lanang iki. Done ngene. Ngemburenan cilik-cilik ke ngarepen ora obah. Ah iya. Iya, aduh ra sida. Iya, Lek, obah, Lek. Apa lek? Ya berarti wegah kemajon, wegah kemunduran. Kemunduran cilik-cilik kok. Alah kiat kendir meneh ngombene. Mangan meneh. Yo. Oke bolo, mancingnya sampai sini dulu bolo. Wah lah wis mendung kaya ngono bolo. Timbangane kudanan jera.
Mancingnya sampai sini dulu. Alah, WKM ki bolo ki lho, mene iki. Alah. Aduh semene wae iki. Lah. Lho iki salah sing kok kene rekam lho. Akal iki babone siji. Iya. Iya kropyak. Alah. Tak jose pokoke. Mantap jiwa. Iwak tok ngene. Alah. Esen masih gedibal fisik. Oh, mantap sak jose. Wis ngene bolo, tak sipelke ndek kanca-kanca sik. Oke bolo. Hasil akhir hari ini bolo. Sak jose. Kena sapa iki tetep apa? Karambane sapa to iki? Alah. Alah, masa apa kerambat iki esene. Marah-marah, akhirnya marah-marah. Esene masih pakai gedibal fisik lho iki bolo. Merah sama yang premium. Oh, ini odo esene gedibal lho, ora gedibal kae. Wis mantap lho. Iwak tok. Iki kok ngene iki. Alah. Iwak tok. Kaiwak. Oh. Setelah umum kabeh iwak bolangan rentek iwak ning BG. Malah yo. Banget ya. Awal-awal kaya ngopo lho iwak. Iki tak awal-awal ngene tetep babon gede dhewe. Sopo iki sing entuk. Wong Solo wae. Marah-marah lho. Sini bolo. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.